cik lo cik cik lo cik Sapendino mengelamun jroning sepi samun yo amongan sakadulu wawayanganmu dokang mas wong bagus Mas wong ayu Nalikan bisa lali saya anggrek rujit hati tansah rujit ati Ane mong bagus amangku medhit ing panduking netra sing saya sing rukun sirakan mas citring janji misake katresna jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu sesaran kanan Legawa Saputra sound systemnya napa namanya menika Mas Wito sound systemnya napa Pak Samino Hadi audio sound system nggih tenan gak iya tanglet Mas Wito mboten disauti kok ya monggo Pak Wito monggo Kang Mas Yuk. katresnanku bebasane tan bisa tinuku condongan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku sesarangan kalian Gibran Musik Entertainment yang dipun pandekan sebenarnya Bapak Samino Hadi Legawa Saputra super pegone Sindang Sari City yang dipun pandekan kalian Bapak Samino Hadi yang dalu menika ngaturaken pagelaran saben dina ngalamun sepi semu tansah sepi semu amongan sakadulu wawayanganmu dokang mas duh Mas wong ayu Litan islali saya anggrek rujit hati tansah rujit ati lewang bagus ambong kumantir ing pandu enetro sing saya sing rukun sirakan mas citro ing janji ya yo
sakjane piye to katresnane? Mbah. Kok embuh ta iya. Monggo dipun lajengaken lek embuh. Mangka kae mas katresnanku bebasane bisa tinuku Kan bisa pinuku. jodohan prasetyamu hormatake jiwa lan ragaku Imbangana katresnanku sampun kabiyarsa wonten karsa panjenengan sedaya. Mugi-mugi tembang imbangana katresnanku kala wau sakata dadosaken syukuraning penggalih katur handika sami ing dalu punika sami rawuh